Jos. Yuk, yuk. Yang request Atri. Ini dari kadang YouTuber matur sembah nuwun ingkang tansah setya tuhu apa nek ngarani Mas? Nyuting kok nyuting. Merekam. Oh iya, setiap pagelaran kami ngliput ya, omong angel. Lintang ati. Lintang sing ana ing wengi gawe kangen ati sing tansah nandang kasmaran iki endah semu gawe bunga ngatiku mung sliramu pepujane ngatiku ning awang katone tremo ing saben wengiku kerasa sumilire angin dalu sliramu kang mas sing dadi memani ing kalbu mung sliramu sing ana ning atiku aku tresno sliramu arang sliramu nadyan batin pengen ketemu among bisa nyawang fotomu abote mendem kangen sing ning jero dadaku gedene rasa tresno iki amung tak simpen ning jero ati ning awang katone tamu ing saben wengi kerasa sumilire angin dalu sliramu kang mas kang dadi memani ing kalbu mung sliramu sing ana ning atiku aku tresno sliramu rasa kangen arang sliramu nadyan batin pengen ketemu amung bisa nyawang fotomu abote mendem kangen sing ning jero dadaku gedene rasa tresno iki amung tak simpen ning jero ati. Pranata Wahyu Budaya Slopret.